Balik dhisik. Fokus, fokus, tenang, tenang. Ngenteni abah-abahku sik. Yuk, Cik, lu ya yuk. Yuk, tampani kendang. Islam wis diaturake. Wilujeng enjing Mbak Apri. Keng enjing Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih dereng ngantuk to. Dereng tasih semangat ngaten. Nyuwun pangapunten anggenipun sowan Radi Randat. Mboten napa-napa. Nggih. Kula mboten ngantuk, sing ngantuk keng garwa kok. Sing kakung semangat kok ora prihatin ke garwane babar blas. Ya nggih niku to. Aku ya ben Sapa to? arep ngandhani kok darane kuwi wong urusan rumah tangga nek ra kebangetan mbok prihatin ke bojo. Sing kakung kok tek gobyos kridani kok ono sing wedok getek latek lu wae. Gek. Oh, kowe iki nganu. Ratu aku kan. Ono kok ya tegel mayang anu mangan kaya ngene. Lah nggih. Jare anu, aku kan di Ratu Mayang. Lah. Ratu mayit. Ratu kan ki jenenge wong wedok ki dikepenake ngoten lho. Nggih pancen bojo kula niku kula anu kok kula manja kok. Wong wedok ki aja dipesiksa batine, aja dipesiksa ragane. Lah jenenge wong wedok ki longgar penggale pengen ngewangi-wangi sing kakung ya ora ono alane ngono. Kowe iki ketoke iki serik kok, Lek. Kowe ketoke pangan jamu pengen dadi bojo dalang ora kelakon kok ketoke ya. Ya ora kudu ning prayogane ya ora apa-apa. Ya karo togok kae kono. Karo togok Pandaya. Lah. Padahal Pandaya lho. Padha letrah Pandaya. Nggih, menika sowan wonten Malang Jiwa. Sowan wanci gara-gara wancinipun rogoh-rogoh rasa. Nggih. Wah, matur sembahun. Menika saperangan bapak-bapak tasih kepareng lenggah wonten. Matur sembahun. Rencang-rencang Madya Laras nggih tasih Trengginas. Wah, nggih. Kula esuk ing kamar sari tasih 8 dosa 3. Wah, nggih. Kolom dasa telu le turu siji ning dhuwur panggung jan penuke. Kaya digaweke. Lah ya apa kancane Ganes kok piye kuwi? Karo Ganes kok padha rupa. Aku awar ro kancane kok. Lah iya. Ngaturke panglipur, Mbak Apri. Mbak Apri kalian Mbak Pimpin. Kula nyuwun swantenipun Dik Apri. Dik Apri ken marung nyuwara tenan. Dereng kala mau. Lah sampe gunung mau sapa? Nggih, nyuwun bawa Dik Apri. Nggih. Kajenge temonjo swanten jenengan niku. Ah iya mesti apike. Wah, tenan kok kiai siji iki. Alah kok
Ya piyayi kondang tur ya ketrima. Gawane kotak Bayu Laras kok ora. Nggih. Nggih. Ngaturaken bawa menapa Dik Apri? Jaketen niku wancinipun Menapa? enake wong ngimpi ya. Wah, ngimpi. Wah. Biasane Nggih. nembangke sing lagi ngimpi. Aku nek ya niki megah ngimpi pengin langsung eksekusi ngono ki. Nggih. Iki rumangsane iki gaweke nggon kono ya. Ane kuwi wau malah le nyaron Dik Ganes niku sanjang kali kula. Wah, mengke kula pengen duet kali Dik Apri, Mas. Alah. Apa Ganes? Ayo. Direwangi saka Wonosari kono tekan Klaten mung arep duet karo Dik Apri. Ayo iya aku. Nek mayangan kok nggih janten gani to ten Jogja nika Dik. Nggih. Nggih, wah niku nek kalih kula niku jan. Kalih kula niku wis kaya dianggep kula niku dianggep napane mboten mudeng ning sak guneman kula niku wis digugu kalih cah niku. Oh iya. Anggere pokoke anggere kulino nyoba Klaten iki wis ninggalke Mall 5. Ha iya. Tur bocah ya rada ganas iki tok. Oh iya, ganas niku. Kontek loro kok niku. Ah iya. Tinggalke mau 5 sik tambah ae. Ah niku nyenengke nek tenggen kula ngeten kalih garwane Sarimbe kalih Dik. Garwane Dik Ganes niku tenggen kula angger tiap hari niku. Nggih. Garwane sing pundi? Garwane sing sakniki. Nggih, ngantos kula gaweke kamar khusus. Ah, bemune. Iya. Monggo Dik Apri bawanipun. Ngambar ing awangan hangelangut bebasan tanpa Dan saya mengucapkan selamat buat Campur Sari Sukipan mewakili Kabupaten Klaten mendapat juara 2 nasional. Tepuk tangan kagem Sukipan. Nggih, napa jenenge? Penata gendinge Pak Wawan. Oh nggih. Pak Wawan ki komposer. Komposer. Apa kaya gele nata gending piyai siji niku wis pokoke tetep entuk juara. Niku murid kula le dadi murid kula nggih niku. Alah, lah sing jaipong niku bagian nata sinden. Wah. Oleh niku ahlinya. No, nata sing dene ya ditata men praji. Sapa sing gelem celuk bundah ditata pokoke. Kok sprajure ra mari-mari mbok wis Pak tambah umur ki. Kowe ngerti story ku mau ora nek umur 50 ki wis wayahe sing penting sehat. Ya Wis ora ngono. dikiwake. Wis ra butuh pengakuan, rasane gak cari pengakuan sana sini. Kowe nyambut gawe bismillah. Gedheke anak ben bojo. Nggih. Ngantek-entek Tegal barang ra. Seringat. Ora apa-apa. Arep kok ganti penyanyi ping 17 nek trikahmu kaya ngono ya rada ra grunan men kowe. Ora apa-apa. Ayo. Iya. Iki request Ganes. Nggih. Anu sing nyuara Mbak Mimi. Oh, Budi Mimin. Ya kaya ngapa ditanjake to ya. Nggih. Mbok ora tole. Yo Ganes nek mayang ning Wonosari, Budi Mimin karo Mbak Apri dijak. Jangan le. Kono kuwi duwe dana istimewa kok. Wah. Dana keistimewaan kok. Angger liwat aku murah. Tak blantik. Malah diblantik. Monggo. Nara. Nek yane iki gedhe ya, Lek. Ya nek sore mau ora gelem gedhe. Nek isu-isuan iki gedhe padha ngono aku anggere isu-isuan ya gedhe. Suarane niku lho. Suarane. Nek larasan dhuwur. Lho aku nek isu-isuan gedhe ya, Bu. Ora. Ya kelimpamu. Gedhe ya wong gur disikur kok.
Mangga. Nara suara cilik. Nyedari jaga. Kok suara setan gitu? Iki wong tuwa lho, Nes. Kok bulanan. Iki sak bapakmu lho kok padake. Kuwi barangane Pak Tono lho kuwi. Malah kok nyusul. Jaga Katungkul ngumbar, yo. Katungkul ngumbar kekesan Satemaki nawa dipun lajengaken langgamipun nggih, Dik Apri. Nggih. Monggo, yuk. Jam terbangnya luar biasa. Dasare nggih dalang. Wah, gumun ku nek nata irama iki kan. Iya, iya, supayane mburi men ra bledik-bledik penak. Kepiye? Ayo, ngono. Zaman Pak Wawan dalang le nyinden rak Mbak Ani. Pas spot sing mau lho. Nggih. Sing apa sing monggo-monggo mau lho, Lek. Nggih. Monggo. Monggo Mbak Tika. Terus wayangan dalang elek Wawan. Kok eta lek Wawan iki lho. Ya dino ra lek ya arep penake Nek panggonge ya dibasake. Oh, ketoke nek ponakane. Kok butuh pengakuan. Yo, WP wah, aku tak udut. Wah, nyambi udut. Alah. Ger.
udute kaya bapakmu lho. Ayo. Matur sembah nuwun Mbak Apri, Ki Apri, Sami-sami. Mbak Mimin. Wah, Gacare lagune rampung terus ngelilir. wah. Terus madya. Diladeni Nes. Ladeni Nes. Sing iso ngrateni. Wis sing iso ngrateni mung kowe. Ha iya. Nggih. Nanjake Mbak Winanti nggih. Monggo langsung jumeneng aja enggak. Enggak usah pakai musik nanti enggak hebat. Nek wawanku. Berpacu dalam melodi biar hebat. Oh, lagunipun menapa Mbak Win? Napa niki? Ah, udara. Dangdut aksal. Oh, boleh. Dangdut bae. Dangdut. Oh, sing jaipong urung anu gara-gara kok. Oh, lah nanjake le jaipong. Nggih, jaipong yo apa ndang anu. Bahasa cekelane saiki biasane ra dembung. Nggih. Saiki jaipong gebek. Iki dadaku. Oh, gagah jaipong. Ayo. Oh niku piyai oleran apa-apa iso. Kalon kok niku. Piye marai kosek gitu. Terkele. Yo, lagune napa Mbak Win? Napa nggih? Rakenan. Nggih no. Derek panjenengan. Lali janjine mawon nggih. Lali janjine. Oh. Ya. Oh, aku ngejak gane suruh Raka ki nek le nabuh ki ora patek penting, sing penting sing ndolopi. Oh, penting penggembira kok. Yo, lali janjine. Kaya ngapa? Yo. Monggo, yuk. Ya, ya.
Dasare sound system bengi iki uga disengkuyung dening kadangku Mas Dwi saka Karangdawa. Ayo. Wah. Iki ngrusuhi ageme Om Tantut Gapero. Om Tantut delala ya pas prae iki tak rusuhi. Lan uga dicawisi saka kadang panitia kanggo buangan renjing. Matur nuwun. Mbak Apri, Mbak Mimin nanjakaken Mbak Tika dangdutan. Oh iya, dangdut. Yo. Iya. Monggo langsung berdiri aja. Lagunya apa Mbak Tika Antasena? Oh ya. Bersama Jatino, Pak. Nggih. Yo, Mbak April yang MC. Oh, Lek Meno yang MC. Oh, Mbah Min, yo Mbah Min. Oke, bersama Jatinova dan juga Madio Haras. Waduh. Hadir bersama Tika Antasena dari Medan. Baik. Lagunya apa? Katresnan Sejati. Katresnan Sejati. Baik. Baik. Coba ya, Kak. Tulen. Manly. Monggo dipun aturaken. Bu, Katresnan Sejati. Ya, monggo.
bersama Mbak Tika dan Mbak Mimin. Oh, nanjake Dek Apri, yo kon nembang dangdut Dek Apri yo. Ini lagu yang terakhir untuk malam ini ya. Jam piro, Truk? Jam 11 ya. Monggo nggih. Dangdut, Dek. Lagu jadul didangdutke nggih. Mboten napa-napa. Bintang Bukit Berbunga. Waduh, Bukit Berbunga ya. Kelinganku Bukit Bintang. Oh iya. Monggo. Bukit Berbunga, sarengan Jatinova. Terima kasih. Lagu Bukit Berbunga sampun dipun aturaken Mbak Mimin, Mbak Apri menika sampun tabuh jam 2:30. Nggih. Menawi wonten lepatipun keladuk ing atur anggenipun sami keguyonan kula nyuwun pangapunten ageng-agengipun. Nggih. Mugi-mugi Umbul Brintik tansah dadosa destinasi wisata unggulan di Kabupaten Klaten. Dan juga Umbul Betek tentunya Ijen. Nggih, Umbul Betek sekali. Matur sembah Sukses nuwun. sedanipun. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten Mas Petruk. Nggih, gawah sami-sami. Selamat sing nanggap, selamat to sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Amin, nggih. Nuwun. Nggih, monggo yuk Swandara. Noler kekonang Sorang sorotan panjang sorlan pacaring Ornamin kekono dasare mongso ngatiko Mana wengi mereng ojongan colo seneng karya wigena mewah seneng wana Melaring jagat raya katonton Prabanya Surya sumirat ing
ing samudra yang Wanadri salwiring prajanma jagat raya wilahing mangarcanama sidham sekaring bawana langgeng iki kaya titah ulun danardana ingkang wis marak sawanana ngarsa ulun paran baya wigatine dene sowan kita sajak anggimbal wigati kulup narayana kawono inggih pukulun estunipun anggen kula cumantaka sowan wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun bilih wonten kalih bab ingkang sakelangkung wigati dene bab ingkang sepisan kula badhe nyara wandhekaken bab murcanipun senjata cakring sampun sawetawis wekdal oncat saking regeman kula dene ingkang angka kalih tansah ranta kepengin enggal angayati dharma anggenipun Jawata badhe nedhakaken kanugrahan ingkang sakelangkung ageng inggih punika wahyuning panguripan ingkang sinebut wahyu tirta suci. Miturut dawuh ingkang kula tampi rikala semanten inggih namung kula pun kresna ingkang minangka dados lantaran tumuruning wahyu lan bab magepokan kalian icalipun senjata cakra mestinipun paduka pukulun ingkang langkung pana bab lelampan punika. Iya kula kresna yektine datan gesek marang aturira kalawan panjangka ulun lantaraning wahyu ya mung kresna kang bisa minangka dadi lantaran tumuruning kanugrahan iki mau nggih lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken pukulun ana syarat seranane ingkang kudu ditindakake dening titah ingkang duwe sedya kepengin nyadong tumuruning wahyu tirta suci lan sira kresna ingkang menang nuduhake Kang Sarta njampangi marang lagune dina iki jeneng sira mrintahna marang putramu Sisuteja kanthi nembalioning Marcapada dawuhana supaya nindakake tapa brata ana tepining Kali Bagiratri ya ing sungapaning Kali Jamuna kanthi sarana nindakake tapa brata mesti bakal ana sasmita Kang Sarta dalan kanggo nampa marang nugraning Jawata ngerek Kresna asre renggane gunung tirtane palumpang sekar jinambangan ngebagikan sari-sari wahuta taman arga suka hungwaning putri mandili wahuta taman arga suka hungwaning putri mandili Hyang Adi Pukulun sedaya kewajiban ingkang paduka sampiraken dhateng pundhak kula badhe kula tindakaken. Nanging menapa paduka Pukulun kepareng-paring pituduh bab icalipun senjata cakra saking asta kula ing wekdal samangke Pukulun. Iya. Kresna.
bab murcane senjata cakra bakal ana dalan ingkang prayoga paton. Sira gelem nindakake kewajiban iki malah kena minangka srana marang balining senjata cakra. Paton kabeh kewajiban iki mbok tindakake kanthi tulusing atimu ngono nggih. Terang rawaca sedaya dawuh paduka Hyang Adipukulun menawi tetela mekaten. Daya-daya ingkang wayah Punarayana keparenga nyuwun pamit badhe tumurun wonten ing Marcapada. Iya. Saking Kresna aja lali marang dawuh kang sarta budhal dina iki ingkang prayitna ngati-ati ya Nggih Narayana. Kanjeng Rama Dadi sampun sawetawis anggen kula nengga rawuhipun Kanjeng Rama Prabu kula ingkang putra pun Suteja nedya nyuwun dawuh anggen paduka swan ngadhep wonten ngarsanipun pukulun Hyang Padawenang menapa sampun pikantuk damel ngadhong tumuruning Wahyu Tirta Suci Kanjeng Rama nggih Rebumu sawane pun Rama ana ngawang-awang kumitir iki mau dawuh ingkang ndak tampa. Pun Rama supaya nglarepake marang jeneng sira bali tumurun ning Marcapada jumujuk ana sacedhaking Kali Jamuna ya sungapaning Kali Bhagiratri. Ya sabab ing kono Wahyu bakal bisa ginayuh maton kanthi tinebus kanthi naku prihatin nindakake tapa kungkup ana sungapaning Kali Jamuna kanthi cara mangkono. Dewa bakal ngudaneni apa ingkang dadi gegayanira nggih. Ya. Mekaten Kanjeng Rama.
menapa mboten saged dipun lintoni mawi syarat srana sanesipun. Wah, niku nek kon kungkum niku dados cirian kula. Kula niku nek kon kungkum niku wedi kula. Ajrih raos manah kula. Ndak kira ora bakal dikeparengake. Awit kuwi mujudake dawuh ingkang kudu ditindakake. Nggih. Awit tetelo ngaten monggo swawi paduka Kanjeng Dewaji kula dhealaken jumujug wonten tepining Kali Jamuna. Oleh ing sagah nglampahi tapa kungkum yen kaya mengkono tumulitut nang lakunipun Rama bali tumurun ana ing Narsapada nggih Rembungu.